garwane wong liya dipunaturaken. Mbak boleh Bapak RT kabar coba ngerti mangga garwane wong liya Pak RT. RT Kakurang 11A. Monggo Pak, Bapak B. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali namung sliramu pepujan ning ati ya cek yo. Tresno karwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku ombo gawe lara piye ta kurang piye nek ngene iki. Temen to jane wong pira to iki? 10. Ngene sing ngegas kok. Lebokno ya Pakno ya. Lebokke alon-alon. Ning apa siramu tega ninggalaku kaya tanpa dosa musiknya Indonesia ini kasangking oleh sastra padang marmer langgeng audio video shooting live streaming Agun ayu sing tak tresnani impi aku ora bisa lali namung sliramu bepujan ning ati yo sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku ngono lho. Lho buke lho ayake. Ning apa siramu